Ludruk Sriasi Araga Baru micil saking kutha Jombang ingkang dipun panggeni kairing karawitan Sriasi si sing paling kondang dipun pimpin Om Yengki Prasetyo pangendange Kang Masku Agus Dinata monggo pramiyarsa pinarak ingkang sakeca Kepiara Seni Ludruk Sriasi Araga Baru micil saking kutha Jombang ingkang dipun panggeni kairing karawitan Sriasi CS sing penak tenan dipun pimpin Om Yengki Prasetyo pangendange wong ganteng Agus Dinata monggo pramiyarsa pinarak ingkang sakeca